Dunia kawulian orang tinjang mengumumkan kalau Prabowo satu hukum ke tinjang. Tinjang Islam maju. Menjel arsa tindak kemun jeng sasara binajem. Kepada mengadil Busono Busono Wibawa wakil pranojo singsep kepada tengah geman kakak dia jantil kakak tinggi. Kami agen terus kepada tubuh jeng sasono binajem ingaling pandang dulu yang sang kebantan tubuh sebaran putri saking lalatian Bono Sidi Tulaan Jemlis Kalayan Anggap Bingkin Bonten Adi Coro Mapat Bisan Yento Adi Coro Pagi Putro Sampun Cekap Pagapun Pari Kodrat Awet Panwasani Gusti Kang Hagaryo Jagat Tita Saklaran Asih Pak Jalu Pak Prabowo Tengah Rasul Ono Jenjering Paraga Risang Manggolo Yudho Kembar Yang Putri Demas Ingkang Sampun Keparen Angasto Sekar Kalpa Taru Dewa Daru Jaya Daru Ingkang Dadya Salono Dauping Sri Temanten Kekarik Sekar ingkang dados sarana dari kawagi setemanten kalayan paraga putri Demas. Usulna risang kranten kekalih anggen kami sih saking tungtunging nawa saksono kumawe astani. Sinterpanten kala adanya Adi Coro dalam gantang sinebat gundang kasih kalayan gundang tutul Dewadi serta pinundut saking roni sedang nikah matemu rosi Yen dini lu Sici lumah langkurepi Nangin jantok dini kipo dorasani prarambang Sajubo priwa setunggal palestri Pinesti dadi jatuh kramali Dinan sulan akrami suci data analisis saking anggir-anggirin kau tamen Doyo-doyo risang temanten kagum amra bagi kanan anti begak sinaket ing broker kencono Saksono kanan anti grogina pak wani pecah Dan dia pralambang ringkutra temanten mugo pecah imal nulur ikiri Mandiran pribadi cacut gumelgut angkai wajib Wibu lisan temanten putri sekelarin lumarap Sapa amici i ampiana ingkeng garwo roko kambang Kambang umam banging sekar Sri Taman Ingkang dumati saking mawar lati Kantil ugi kenom ingkang sanyo tegur kuali Ugi dada pengen bring putra temanten Agenda besar budaya Sri Taman Kang Ija saking Bogor Kecomo Satoto Jumeneng Risang Temanten Kikali Rika Lari Semua Ingin Dago Jejaring Romo Ibu Terus kepada Paling syarat sarana Bukan Putra Temanten Dato Sarono Anyapi Mungkin wit yang ngeri kalau gak punya yang berlaku Bisa gesang sarengan datang ngebek Botake sesang gemani Yang asem Binaringan Tirto Wening Wening Tirto Dato Pralabak Prik Putra Temate Mungkin tak sang nambaran penggalikan Reset pindu Tirto Kekalik Kebasan anak mongsa ke deping netreng ke putra temanten Angga Johan Ampani syarat sarono saking ingkeng romo ibu
daya-daya ingkang putra arsa pinanti manjing ing setinggil sasana pinanti tanya Bukit Dato pengen beringin putra temanten Abang Abrit Reto Awarni Putih Seto Bukit Dato putra temanten agennya tindak ing sabaran pakarti dan salumampah margi ingkang leres aneng menaken tindak kaltanen wani ing tindak kebener prapting ing sitinggul sasana pinajeng resang temanten kali daya-daya daya-daya risang temanten kali angrantu sasmito saking ibu Kucarana pinanggi ingkang eyang putri pinanggi eyang putri ingkang rawuh saking pidalem Kedintang Baru Surabaya pasipun sak sisih wetan tanggap ingkang dados paraga angaturaken ingkang dados sarana ngadani acara kacar bocor apa to wengi dados pengen pringrisan temanten kagung ingkang mari gedah sarta tanggel jawab anu pagi sanggah kalayan dugo wasya ing mangke kaperangaken mriki ingkang putra temanten putri anenggi ingkang garwa mugi keparengan ampeni sanajan to sekedhi tinampi kadhelge yen to katrah mugi saged anugetaken peparing saking garwa raga anugetaken wulung pametuning Bali Wisma pangajap kacekapan sandang bugo rinten pantarane ratri Gonjo para tabib pisan ing ajeng kawontenaken diambil Pak Sono ingkang ibu Ibu Yuni Astuti masih parem cuma di wonten dalam ajeng. Jengkar saking palenggan anak istri temanten kekalih. Kepar mangarak ngabian tolongun risang teman-teman tinggal kepar adanya di corok dan kembul bujono ondro wino bareng mas ya kumadang ngabian satu ya santi mulio ugel kamu lindang ingkang putra teman-teman kekalah kinanggit kinanggit amanggiakan keluarga yang arum manggih keluarga yang bagio mulio dunyo kemudian kesan yang tak sampai maklin anggaran Rasa Asih Sutrisno kebasan gandeng renteng renteng datang ginggan sarimu bareng berdua nasi sedikit bareng ya bareng ya satu ya satu tekan satu kalau gobutin mas pelan ya pelan agak jauh ke mana ya akan kan jadi harus dikarik perhatian si teman dan kekali Wibu ingin putar teman dan ingat orang ingkang ongkok kalah keparang muncul Tirta Suci Suci ning Tirta meningin Tirta anggih jadil sarana rasik mana satu penggalan yang putra teman-teman kekali
Jenengan. Aku silang. Anggenya mangun bebrayan ing samudrane bebrayan aku. Tunggal puro sing temanten kene genang ajane ati cara dhahar kembul. Ing sajak kirang lega manah nyengke. Putra temanten kang yen to. Dereng. Ngatos-ngatos Ibu Yulia Tuti rawuh jenengan kapeku penyanyipun Joko Saridi saking Laladan Wono Siti nggih kang katon ageng diagung ing Pangsomo ugi yatan manggil wonten pasugatan ingkang katon ageng Dirang Anu Ciprono Bapak Tuhan saking Gianipun Bapa Saridi Ibu Sundari Ugi Nyuwun Agung Ing Sesamudra Pangsomo Tuju Sartoso Monggo Rinahap Bapa Bilih Rawung Gianipun Bapa Kepala Desa Ngadirejo Ugi Sulih Kasepuhan saking Gedhe Ugi Sulih saking Rom Sampun Sato Telenggah Engkeng nembe bebe sana Garwane ngarep mas Garwa putri ngarep mas Muntung Anganyut Hanyut Penuhin gendeng Kadiori nujit ing penggalih Mbak Ingin romo ibu mas keparun Angaun rame ingin muto Kasembat dan lenggah jajar sinanding palandini Dereng lega ingin putra yang kau dereng hanang peni Itipailah itipangis tu saking ibu romo Sayang, tanya itu matanya bicara sungkem. Sat solo, bos keparang sungkem hamari kau. Kang yayah konjem dan tolong alumbro aku gak kapuk. Linolasan betai dengan gue yang buka temanten di kali. Ya biosing atering kang butro temanten du ibu romo. Ibu Aku Kata tujuh saya Teman-teman Ibu Aku Yut sepanek Sobun Ibu Aku Bantun kata lupa Ibu putra Ibu Aku Nyulang Ibu Aku Mungkin kita teman-teman makin aman kita tahu dengan ibu Allah. Sayang Pak Anu Mas Bayu sayang. Jangan lagi. Oh juga rantang kita nak satu penggal itu jombi. Nunda kira rantang mama satu penggal itu Romo jombi. Di depan aku dan ruang aku harus sekolah jombi. Lamun sendak berkali berdasar dari ini. Dan yang ini dipanis dengan wangat kamu sak ngorong dongkir Udah pikulah gampang dongkir, bunga susah Iki was dati sandangannya wong unik dongkir wajib Mau kudu dilakoni dongkir Kudu dilakoni Gede noro sopan naong soya itu lagi nemu ribet Muka ikan luar soto panandang Dene wis nemu bejo mulya to, Nggih. Anggone asma Gusti kang mapaning. Muga bisa lanjut kabagjan kamulyan kang sira sanggang yo nggih. Nanging nggih. Sayekne kang gumelar ing jagat iki ora langkung mung titipan.
uga nyawa iki mung gandulan jogan anakku. Sak wancik-wancik bakal pinunduk mangsung maring Gusti. Ninggal nawa tak sesungguhnya nabi kang adi kong adi guno sopo siro sopo ingso. Ojo ku mendungku malungkung jungkir ojo dumeh. Becik andap asor asih mereng sak padane ngurip jungkir anakku neringki. Ibu romo matur nuwun mangestu akan dawuh ingkang sak kloro ingkang lembir amacai gesang kebrayan. Pangajap mugi kasebatan panjang kan ingkang putra temanten. Wimbo iki pangestu saking hati kasami ingkang sampun kepareng hanjeng menengi pandhiripun ingkang putra temanten kekalih. Bangsa iki di anu Mas Yuli. Mas Yuli rada dimpet. Oh, nggih. Latine rada dimpet sithik. Nggih. Masa ora isin. Nggih. Nganyang sok. Yen sewu iki kak dereng.